Intro <laughs>

Paton saged datang risang Bapak berani parakan gerane Gusti. Gusti kang kuwak yo Gusti gelar jagat, yo Gusti kang gawe pokok sikopat. Lumatar kuku sing dhuwuh nyen dipangestu mugi para kadhang putra nyatara kepang limpuran san pinangirayay sampi kala. Kusun kuci, tukma, tak pangeran Menteri Kang Sami Amir Roshani Amir Roshani Udoh ke asli kosenian engkang sabun naluri engkang sabun ngaluri tinggalannya kan suwargi ayo kanca padha diuri uri uri urip di uri, uri. kalestareki kabudayan jawi wonge arya budaya mjabu, ingkang pari ngasmu Luram litar papa nipun Popo koper Engkang mandikan Engkang mandikan nih. Buking alis wangi arya budoyo wangi arya budoyo kali sing satika duh Wangi Arya Budaya Duh, lajona. ये आसा दी paripurno paripurno risang bopo jengkara saking sasono sangkara pah mujo beroto lo mampak wang tete ngepapan pah gelaran tugu sinukarto hangas to cemetika ngaret pecut gesaman diman sa ucang jambi gedini popasan sepetaki menungso pakela jurutan podhadi koyok-koyok bisa bedak kawah contoh hadilungo lomok tenan ya. Jaya Jaya Wijaya Ti Jaya Kang Kala Kabur Sumberasta dening Pangastuti. Jaya Jayane Risang Bapa Cekal Saking Sasana Sanggar Pamuja Krata. Kula mampak wonten ing papan pagelaran Jawi ketinggal candra Risang Bapa Ngasta cometi kang aran pecu ke samandiman sak kucing jambe kedene kinobat kinapit kadya lagi cemangkah ngro kepibantala yen mengkalok kadya Sarastira cenak nursteneng pangastuti. Risang kopo sampun paripurna manteng kuku sing drupa kangkung melun. Lomantar kuku sing do parisang bapa yon marakan graning Gusti wang saya Gusti Kang Bilar Cakat ya Gusti Kang kawi papa sing kodrat. Mbe kene para kadang putra sempang lipur tansah pinangge rahayu. Rahayu rahayu Kang Samya pinangge. Sampun paripurno, paripurna dari sang bapa nekep, kayak sekapan kang salpan jergang sabu pakai dari sang Kopo, Ama minto mereka gusti wang mono soyo gusti kang gawi papa singkotrat terat. Bagini porokat putra Sumbang bang sapi rahayu, arahayu kales dering sambi Wah. Wow. saku-saku ngamu-ngamu orang kadang saudara-saudara kakusawa putri kandat saudara-saudara patok mereka sosok-sosok sajiri sanggup ingat sabun pariwarno awami nomor konek berani kustiwa kini orang kadang putro asyuk panglipur Tamsa binagirahayu beton-beton aral sejubah punopo punopo ngantos titi pariwarnani pagodara beton kata lupen Ada kelonjo di pangestu es tuh mau teringat rasa panjang sambil warga masyarakat gelagah maliran ponggok blitar begini para langsung bang lipur buat tembangi rubeto ngantos paripurno. Kaget dicorong ngasah cengi pun, tali pun para kata kuterang kabar dengan terakan pasukan tari gudok kayak pengrampok perabu jaring serbi. Kapan itu terakan kalau para saking para kagum pongi Arjo Budoyo.